Kawula Vidya Puspitarani badhe nyekar maca mijil laras pelok pathet barang. Sugeng midhangetaken. Lulu monem nem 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 monempi molu momo monem nem monempi mo nem loro ro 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 nempi rolu rapi pi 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 rolu lu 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 napi ro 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 lu Pomokaki padha dipun eling mring pitutur ingkang sira uga satriya arani kudu antan jatmika ing